Oh lah nggih. Ya, sing penting ora didelekke polisi. Nggih, kula mau nyuwun didampingi kalih polisi-polisi niku wau. Polisi kok polisi. Ngawur ora. Lah nggih niku. Pak polisi. Lah nggih. Slo jan malah mesake. Ayo kuwi jenenge semangat kok ya. Kuwi jenenge goleke dhuwit lanang. Eh ngadeg kok dhewe pro iki malah kaya ngarep jetrungan. Ngadeg pun. Wonge ora. Oh nggih. Lo nyawang Mbak Yuli pun ket wong. Oh. Maksudnya piyayine nek jumeneng. Oh. Konangan kowe lho saiki lho. Sing kowe kowe. Polane sing gagah. Nah. Oh, kaya nek anu kowe lho. Yayi, waduh. Kaya nek mejak aku kowe lho. Ngopo lek Pardi semburu kok kowe? Wis medhun.
iki mau lagu Pak D. Lagu Pak D, Pakmu gede. Oh iya. Iki anggitane pepundenku seniorku. Sopo penjane iki Mara Bayu Sugati nduk wong ngono. Heeh. Lah yo iki lagu lawas digarap meneh iki nyatane yo pancen enak tenan. Oh iya. Ha iki mula awake dhewe kanca-kanca yo sijine ndudah sing lagu sing wis-wis yo. Iki yo karo penghormatan kanggo pepundhane awake dhewe ning pajangan yo. Panjenengane iki Mara Bayu Sugati yo. Besok kapan selo dolan ning pajangan yo Mak yo. Aku arep ngejak si kucluk mburi kuwi iki. Oh ya. Sopo ki? Ki Galuh Purwo Durjono. Iya. Aya Galuh Purwo Sarjono kok Purwo Durjono. Sarjono ki nek lakone rapih ya Durjono. Oh ya. Iya ya Mak ya. Heeh. Matur sembah nuwun, Nduk. Ya. Wah, alhamdulillah iki bengi iki awake dhewe luwih disiaturke kula nuwun uluk salam. Ya. Ana ngersane penjane Bapak ngadina ana ing laladan Dilem Semen Gunung Kidul kene ya, Nduk. Ya, iki dalam rangka apa, Mak? Iki dalam rangka halam apa halal bihalal keluarga besar warga dusun dan perantauan Dusun Dilem Kalurahan Semen Kapanewon Semen Gunung Kidul luar biasa. Heeh. Melu mangayu bagya sartane ngaturke panuwun wondene bengi iki aku pareng nimbali awake dhewe sak kanca nyangga dosa ya Mak. Heeh. Luar biasa. Awake dhewe sak kanca ditimbali ya ning laladan Dilem Semen kene ya sing sepisan ngaturke kula nuwun nduk. Ya. Nderek gladi wanuh ya ning atase ming sak awake dhewe wae teko ditimbali ana ing kene ya. Wong ya isih ana dalang-dalang senior sak dhuwure awake dhewe ya. Teko malah awake dhewe ditimbali saka laladan kono nglipar kono ya. Ya iki matur nuwun kabar kantung prapa awake dhewe sak kanca Mak. Pancen bener mangkono nduk ya. Matur sembah nuwun sanget ya. Sadèrèngipun matur kathah menika kula sak kanca Ansor Laras Beratageng gedhe keluarga besar Ansor Laras mengucapkan juga gandeng iki isih suasana lebaran ya Nduk. Ya, isih suasana Idul Fitri. Ya. Mula awake dhewe sak kanca mengucapkan minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Ya. Apa kuwi disenteri do. Oh ya. Heeh. Sekarang nek apa ndelok peteng-petengan iki ya engko wedi nek ana kala jengking entuk bokong bareng. Iya. Bahaya nduk. Ya. Mula nek padang iki apa-apa kobet. Ya. Ya, ngaturke Sugeng Riyadi mohon maaf lahir dan batin. Ya. Sedaya lepat atur kula sak rombongan menawi wonten lepat tindak tanduk munamuni laku celatu ingkang kirang meranani wonten salah penting penggali Bapak Ibu Sutoyo kula nyuwun pangapunten ya Mak. Oh ya. Heeh. Alhamdulillah bengi iki dirawuhi karo penjane Bapak Bupati Gunung Kidul sapa Mak. Weh. Kepundene awake dhewe iki lho penjane Bapak Haji Sunaryanta SE. Oh ya. Alhamdulillah mau kepareng paring sabda pangandika ana ing ngarep mau nduk. Ya sartane ngesahke adicara alal bihalal keluarga besar warga dusun dan perantauan wonten ing dusun Dilem menika. Ya heeh. Lah iya to Mak. Ugi ngaturaken sugeng lenggah sataripun sugeng rawuh wonten ngarsanipun Bapak Kepala Desa Semen. Ya. Ki Pak Penewu Kapanewon Semen ya rawuh. Ya. Walaupun Bapak Kepala Dusun Dilem ugi rawuh. Ya. Pak Babinsa dan Babin Kantip Mas uga rawuh. Ya, iki bengi tokoh-tokoh masyarakat uga rawuh lenggah kabeh ana ing kene. Ya. Bengi iki mapan ana ing endi? Iki mapan ana ing Dusun Dilem. Ya, iki wah jan papane luar biasa. Bawera, Nduk. Ya. Iki mapan ana ing lapangan voli. Ya. Kae ning kono disaksikan oleh para supporter. Ya. Ana ing tribun penonton ngono kae. Ya, matur nuwun. Heeh. Matur nuwun banget ya. Mengiki dikancani karo sinden-sinden cacahe 0 4 6 7 8 10. Oh ya. 20. Oh ya, heeh. Ya, Mak.
dikancani iki sinden-sindane awake dhewe iki rasah ditepangke ya mergo wis ya insyaallah kabeh wis padha tepang ya iki sinden telu iki aku iki urung tau ketemu lho. Oh iya ya rekane ngomongnya ora tau ketemu kamangka ya nek neng Jakarta kono ku ya kerep ratuk ya mesti nusul ya mak heeh dikenalke mbak saking ujung mriko dhewe ya mak heeh iku lho atos iki sajake ya ah di dalem aku cukup sih. Hai guys, sugeng dalu, Mbak. Dalu. Nggih, paring asma sinten? Ngecek mbok ya cek ngono wae kok. Biasa nek niku. Oh iya, paring asma sinten, Mbak? Asmane alhamdulillah pun mantun. Ora jeneng iki lho. Kuwi lho lah maksude kuwi. Lah, kuwi sing tak tunggu kuwi lho. Iya, engko sinten wae Bambung, iya. Ora kenal ora aku nek karo kanca-kanca kulon kuwi jan yo guyon ngono kuwi biasa. Pripun, Dik? Paring asma sinten? Asmanipun Rini. Mbak Rini. Ya. Oh iya. Mriki kalih Mas Alpan nggih kene kalih. Diderekke tiyang kathah niku. Oh, lah nggih. Ya, sing penting ora diderekke polisi. Nggih, kula mau nyuwun didampingi kalih polisi-polisi niku wau. Polisi kok polisi. Ngawur ora. Lah ngene iku. Pak polisi. Lah nggih. Heeh, dikawal polisi malah kaya ketukup. Oh iya. Nggih. Heeh, matur nuwun. Ten lenggahe teng pundi? Saleme. Oh, kula. Lah wingi jare teng griya kula kok klampo. Asli klampo. Ning napa teng perantauan napa teng mriku? Nggih, nglicik teng mriku. Oh, nggih. Ya drep teng mriku. Nggih. Matur nuwun. Sanestu. Nggih. Pun gak dicekke anjinge. Mbakmu. Oh iya, iya. Wah nek iki ya pancen ya iya kono pangke ya gak kono tepangan. Dung dalu. Dalu. Mbak, yo. Wujuh. Wis sami mentoman ketok nom. Oh ngono. Iya. Lha wong sing brecilke kowe iki aku lho. Hah? Sing brecilke kowe iki aku. Ora sudi aku mak anak. Tak lepeh puh ngono. Sugeng dalu, Mbak. Ayo sinten paring asma sinten? Sri Meledek. Hah? Sri Meledek. Sri Meledek. Nggih. Oh, Mbak Sri Meledek. Oh iya. Sehat, Mas? Alhamdulillah sehat. Iya, ayo. Ki ngopo ya kaya kok dugayem. Ana kisah terselubung, Nduk. Oh. Antarane Mbak Sri Meledek Wati karo sapa? Karo Lek Pardi Kucing. Oh, iya. Sesuatu banget. Iya. Iya, Pak. Kentekan bensin ning dalan. Iya, kuwi Mbak Sri Meledek iki nang kene iki nggowo sapam padake. Satpam-satpam kae ora. Satpame Mbak Sri Meledek iki blabansi. Oh, ngono. Apa iya ora percaya kok kanen munggah? Oh iya. Ya, matur nuwun. Hai, Cik. Salah senge. Ya. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Nggih, Pak paring asma sinten, Mbak Yuli? Nek wingi pentepang. Oh ya wis, ya. Wis nek wis iki wis kenal. Oh ya. Lah ya, paring asma sinten, Mbak Yuli? Mburine wae kan penenten. Ya. Kadang-kadang nggih sak anu jenengan lho ya. Oh ya, jenengan niku gadah fans lho teng ngriki. Alhamdulillah, matur suwun. Ya Allah. Tenan niku. Sing pundi nek fane lho? Lah niku sing ndase gedhe niku. Dari tadi kok kamu mah ngajul banget sih, ya ampun. Ah, dari tadi lirik-lirik mulu aku nanti. Ayo, tapi ini wes medio. Oh, kan dari belakang sih, dari depan gitu loh. Iya, maaf. Eh, matur nuwun. Ya. Sinden-sinden kawan awak ya DBG. Yo, pitu cacahe. Ya. Mengiki sing ijin siji lho sapa penyane Bulia wulang ya kene nembe sakit utawa nembe gerah. Oh iya agi lara mak ora apa-apa dongake muga-muga enggal sehat pulih waras kaya wingi uni amin. Iki leluhurku ya agi lara sapa kumat vertigone sapa Mas Kimpul. Oh iya
ya ora apa-apa. Yo diwaca nawalane siji-siji ya, Nduk. Ya. Ki ana saweran masuk saka penjane Pak Amin Yudi transfer 150.000 sing dikersake sesuk Deman. Ya, sing nembang Mbak Yanti. Ya. Kumika kula kintunaken kagem pandhagi paguyupan wonten pundi kemawon. Ya, sugeng ngamirsani ya, Mak. Heeh. Ning bengi iki ya ora live streaming mergo terkendala sinyal, Nduk. Ya ora apa-apa direkord sesuk diupload ya, Mak, ya. Heeh. Banjur iki saka penjane Pak Pardino Mebel Dul Semin. Ya, iki wis sawer 300.000 alhamdulillah. Ya. Engko ditum-ditum tumet tangga teparo. Oh ya. Diwaca sik nawalane ya, dibuka alon-alon kok ya, Nduk, ya. Ya. Ki ana sing dikersake kon bawa dandang gula. Heeh. Didawahke sesi Deman ya, Mak, ya. Heeh, ya padha karo rekase Pak Amin Yudi Widodo. Ya. Nyuwun lakon gugur gunung saking Pak Haji Pardi Manyaran. Oh ya. Wah, saiki munggah haji. Sapa? Pak Haji Pardi. Udu Pardi sing kira swara kuwi, Nduk. Adake. Ayo besok yo munggah haji kok, Jamaah. Heeh. Nyuwun lali janjine dari rumah makan Parigogo Tangerang. Ya, dipinakani bapak siji mengko. Heeh. Nyuwun bojo loro ya kagem Pak Lurah Tri saking Pak Kapolsek Semen kalian saking Pak Kapolsek Semen Bapak Arif. Oh lah Pak Kapolsek we jalukane bojo loro. Ha ya ora apa-apa kaya Mak. Nyuwun caping gunung kagem warga Dilem saking Pak Indarto ya saking Ayah Gino dari Mas Rajendra Tangerang minta lagu Kisingan 2. Wah, Kisinan ya, Mak, Kisinan 2. Ya, dipinangkani mbok siji ya. Saka sing nganu iki mau sike. Ki ana nawala saka mburi mau tak tampa. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dumateng Bapak dalang sak rombongan. Oh ya. Nggih, nak Mas nggih. Kula ing mriki badhe ngalap berkah panjenengan mawon nyuwun langgam putra Nuswantara langgam punika kula tujuaken dumateng keluarga besar kula Semin jahipun Pak Sumin Aryadi ya ugi nyuwun donga pangestu supados keluarga kula dipun paringi sehat amin kewarasan ugi lancar pados rejeki amin ya Mak ya lan berkah barokah amin ya robbal alamin matur sembah nuwun ya apa ya berkah Mak berkah berkah ya ora apa-apa do golek yupan ya aja do ngeyup nang isor wit ya mabu ning area lapangan nggih mboten napa-napa mriki mboten napa-napa iya ya Mak ya Skomburi kelir ya ora apa-apa. Ya. Wayange Mas, wayange. Ya ora apa-apa, Mak. Alhamdulillah diparingi udan ya, Nduk. Ya. Ning atase seminggu iki rada garing. Ya. Ora ana udan ya mung dek bodho kae rada udan pancen deres tenan ya ora apa-apa. Heeh. Ning nyatane mbok iki diparingi jawah. Ya berkah tumrap nusa bangsa lan negara. Diaturke sesi Deman kae mau, Nduk. Ya. Ana Mbak penyanyi Mbak Yanti diaturi kon Jumeneng ya Mak ya diaturi Jumeneng ya heeh monggo sepatu kanca-kanca monggo-monggo mriki boten apa. Ya, sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Yanti. Nggih. Ya, sehat. Alhamdulillah. Jenengan sing koyoke rada lagi ora. Kula ki rada ora penak. Heeh. Lah mergane apa? Wis bareng-bareng tak rasake. Eh? Apa-apa tak rasake. Oh ya ora apa-apa. Ya, penting ora mangan gapura ya. Ora. Ya ora apa-apa. Ya. Ya pancen wong iki kesehatan dhewe-dhewe mah. Heeh.
ya pancen kudu pinter-pinter le iso njaga ya nduk ya. Ya pancen ngono. Heeh. Ki ana pamundutan Mbak Yanti? Nggih napa? Iki sisi deman dibawani, bawane dandang gulane iki cakepane iki. Ming gampang kok iki. Heeh. Daripada wengko tak kon ki nanti Semarangan ya. Aja, lagi meteng e aja sing abot-abot. Oh, lagi meteng lah anu ngandhut to critane. Nggih. Oh, ya ora apa-apa, alhamdulillah. Muga-muga tadi bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iya. Heeh. Nano nano, ya cakepane padha kuwi. Tak kira nano nano. Ora. Kuwi lho tulisane. Aku manutan lho, kok nano nano ya nano nano. Manutan? Ya ayo. Ayo ge nembang ngono lho tegese tek ro. Ngono sing jelas lho. Ya. Aku le, kuwi aku ngampiri sawerane kuwi mau ning daleme Pak Pardiman kono. Wis diampiri? Wis tak ampiri. Oh, ya ora ono ning iki. Iki lho iki. Iya, nek pengen yo njaluk kono. Lah iki sik nyanyi aku. Heh? Sik nyanyi aku. Yo kono lah nggo kas lah yo. Raiman aku nek dit. Matur nuwun. Ya padha-padha. Oh, langsung sehat iki. Woi. Ya. Iki lho bendarane nggo kas. Wah, apa-apa kok ngikas. Rasido nyekel aku wis. Rasido ayem. Ya ora apa-apa, pancen kudu dikelola dengan baik dan benar. Heeh. Ya, tergantung lokasi. Ya. Kita semen. Jalan Karang Mojo. Nah, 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 nah. Aku melu ndongake. Kepripun? Muga-muga sesuk putrane jenengan nek mijil kakung dadi wiraswara. Kok wiraswara? Ya dalang ngono lah minimal dalang. Amin nggih. Nek wedok dadi sinden. Nggih, amin. Sing penting ki anggere nek pengen anake suarane iso apik ki nalikane meteng ki kuli ana ceklono mic. Dadi ki dadi aku nganti-nganti nggowo mic. Hah? Nganti-nganti nyekel mic. Lah iya, sok tatuk ana mic ben. Lah terus le ngathungke piye? Ayo kepiye carane kaya. Wong ning jero weteng kok. Kok yo ngerti nek tak tongke ngene iki lak. Ayo dibrojolke metu ngendi ngono sing iso kok. Tekan ngendi iki. Iya. Nah nah nah. Ngasinan dosa. Miyo mampir. Mepil jati akasia saget turun buyo. Ono kuwi saka jati kabeh, ono sing jati ono sing kasihan. Nek arep pesen ranjang. Pesen ndo. Aku ora nganggo ranjang. Ora to? Ta. Ning lesean wae. Lesean. Ndak grepeki tanggane ya. Nano nano. Kusen pintu kursi sofa. Keranjang met jo makan lan lemari piye iki ora kene kene dopo ora kan tidak mau panjang apa to meja makan ranjang meja makan lan lemari iku kabeh
Sumatio. Ngono kuwi. Matur nuwun. Ya. Mesti lho Mbak Yanti. Kepripun? Wingi eneng gun eneng ngendi kuwi? Tambak Rama. Tambak Rama. Ah, sampean munggah para lenggah. Ora, para lenggah isih padha lenggah. Ora, isih lenggah. Lah nek saiki biasane nek sampean munggah para lenggah iki do kondur. Lah iki sampean munggah bubarke penonton. Masalahe ora aku, mergone diudani. Wingi iki udan. Sapa sing diudani? Ya iki penontone. Tak kira nek kono. Iya, ora apa-apa pancene biasane iki nek wong lagi nyandut jabang bayi. Heeh. Iki nek ngopo-ngopo mesti kudanan. Lah iya ora apa-apa. Iya. Awite ngene ya saka kudanan. Boleh ya ora apa-apa. Iya, ora apa-apa, ora apa-apa. Berkahe wong meteng. Heeh. Ayo luwe becek, ayo. Luwe becek. Oh,
si Deman sampun. Sampun si Deman. Yo matur nuwun Mbak Yanti. Yo Pak. Muga-muga Mbak San Mbak Yanti lenggah udane terang. Oh iya. Ora apa-apa kaya karang-kerane Mbak Yanti lagi mbuka. Oh iya. Ora apa-apa maaf udan ora apa-apa berkah nduk. Iya. Malahane sesuk ora dadak diesel sawah. Iya, pancen kudu ngono, kudu disyukuri aja kok. Ngene iki udan mergo wah sajene kurang ora, udan kuwi berkah Gusti. Iya, pancen kudu ngono. Heeh. Kadang kala sok dikait-kaitke sok disangkut pautke karo sing ora-ora. Iya. Sing asline ora saka kono ning ditokke mergo saka kono jarene. Iya. Mergo kabeh iki kuasane Gusti. Kuasane Gusti, Nduk. Iya. Patut disyukuri. Heeh. Iki siji mbok siji diaturke, Nduk. Iya. Mau sesi Deman wis. Iya. Iki sing sragen-sragenan siki diaturke. Iya. Diaturke kon sing jumeneng ngono bojo loro. Heeh. Sing kon jumeneng Mbak Niken. Nah ya, Mbak Niken kon jumeneng ya, Nduk ya. Iya. Monggo, Nduk Niken, monggo jumeneng. Sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Dik niki. Iya. Kok Dik lho. Lah ya kono Mas aku ya Dik, ya Mas. Tante. Oh, tante. Moh Dik kok. Nggih. Iya. Ngaturaken sugeng dalu para tamu. Wonten Pak Warto, Pak Indarto, sedaya kemawon sugeng lelenggahan. Niki kula asal pesenan melih. Napa pesenane? Tak wacani ya. Oh, diwaca. Ben sah sinamurna ya nduk ya. Ya, heeh. Sugeng dalu Mbak Niken dan Mas Yusuf. Sugeng dalu. Mugi-mugi sehat dan sukses selalu. Amin amin. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Dawah sami. Kagem keluarga Bapak Ngadina dan ya. Buat Kordes Sekapanewon Semin. Salam guyub rukun saklawase. Nggih. Ya. Nyuwun gendeng. Nyuwun gendeng, nggih gendeng. Gendeng. Nyuwun gendeng jambu alas spesial buat Ketua IKS Bapak Sulardi SHMH. Okay. Dari Pak Kamto Kordes Candirejo. Oh, jenjen. Ada lagi? Ada lagi? Iya, sih. Itu tadi dari siapa? Dari Pak Kamto. Pak Kamto. Ya, lagune oh, iya. Apa mau? Jambu alas. Jambu alas. Wah, lalen iki kokean. Kokean brutu. Iya, kok kan. Wonten malih menika saking Pak Warto. Pak Warto. Lagunipun Gelang Kalung kalian Sambel Kemangi. Oh, nggih. Ya mengko di para rata sithik dang. Siap. Sithik telo. Piye-piye? Sithik gedang kripik telo. Nggih. Sithik wedang kok. Pak Kamto wong sampun transfer, Pak Warto dereng. Nggih. Nyusul kok nggih, Pak nggih, kaya kudu alon-alon santai. Lah kalau wis ngrogosak meneh. Nggih. Ora sida. Iya, iki mau. Oke, kula kirimi nomor rekening mawon nggih, Pak. Iki mau bojo loro iki mau, Mbak, saka Pak Kapolsek. Oh, bojo loro iki. Bojo loro, ya. Iki iso kok digarap no ngai ngono iso. Nggih, monggo kanca-kanca. Ya. Alon-alon yo, Mak, yo. Karo menikmati rintik-rintik hujan deras. Ya, ora apa-apa. Konco-konco ketok saya. Yeah.
Jaman iki wis suwe banget iki. Ya ora apa. Wis suwe ditokke meneh ya penak ya. Weh iya. Kakak, lah sing direp-rep ki sing suwe-suwe kuwi kok ya. Lah iya. Sing dadi kepinginane wong-wong ki ra pengine suwe ngono. Ya kudu ditelateni. Wah iya. Iya ya, Mas. Sampun nggih. Sampun nggih, sampun terang monggo. Rada terang bisa. Ya. Pripun? Aku dipanggil Pak Warte. Dipanggil? Nggih. Ya udah turun sono. Aku turun. Iya, enggak apa-apa. Pekewah aku ki ra sok marani dhuwit lho aku ki. Eh? Lah nek diparingi ki sing jenenge rejeki ki mosok ya arep ditolak. Oh, ngaten. Ora apa-apa lah demi kas. Astagfirullahaladzim. Kas keluarga. Kanggo keluarga. Yen dhuwit to ya. Oh iya. Yen 1000 nggih, Pak. Amit nggih, Pak. Keluarga. Kas keluarga. Iya ya Mak, iya. Nah, matur suwun, Pak. Ya ditampung ngono kuwi nek diparingi iki matur nuwun. Pak Lurah, Pak Indarto kersake napa, Pak? Tadi sudah ini ada. Belum kok, Pak In kok. Pak Indarto sudah lho ada. Oh, sudah nggih. Layangnya lho, oh, ini. Nggih, sembah nuwun nggih, Pak. Nyuwun caping gunung Pak. Ya ya, heeh. Wis gek munggah kok ndak ketuwa-tuwa engko. Iya ya. Lon lon. Caping gunung sing dikersake penyanyi Pak Indarto ya Mak. Ya ya dipinangkani nduk. Ya. Sing minangkani sapa? Anu pepundenku. Sapa? Saka lalatan senamu sapa? Semanu senamu. Jane Bu Sri Mlethekwati. Oh ya, mlethek kepanasan. Ya ben dikancani karo sing kakung sapa? Mas Kemis. Oh ya. Maiki Mas Kemis ayo. Ki bancine jalan kapas iki. Iya. Ora apa-apa ya.
Mangga Mas Mei. Konten pundi? Kayak ayo toh. Mriki mangga mriki. Ya, di sepati kanca-kanca. Mangga Bu Sri Meletik. Ya. Sepati. Sik wis tokno sik to arep salaman karo dulur-dulure kuwi. Aku ditulungi. Yo kala-kala. Mau aku nek ngono. Ngopo lek Pardi semburu kok kowe? Wis medun. Enak sing semburu. Pak Pardi rada deg-degan. Wis tau to biyen. Wes tau digotong karo Pak Partian. Sugeng dalu, Mbak Cangik. Sugeng dalu, Pak Mei kemis bacekno lanang iki. Sik to. Oh iya. Nggih, saderengipun wong iki sik lebaran ya, Le. Nggih. Ngaturaken Sugeng Riyadi. Nggih. Minal aidin wal faidin taqabbalallahu minna wa minkum. Nggih. Mohon maaf lahir dan batin. Mliginipun dumateng Bapak Ngadino SHMKN. Iya Mas. Ini masih ditunggu dulur-dulur dari Jambi Kangen. Ada Mas Joko Sunarso. Oke. Sugeng dalu Mas Joko Sunarso. Ada juga Mas Lanjar Kipak. Camat kita dari Kreo. Iya. Tangerang. Kreo. Pak Sugeng dalu Bapak. Nggih. Kreone kalih lampu merah bojong putih. Apa? Kowe iki aja sok tahu. Aku ku yodong daerah kono sithik. Senengane kok sok tahu lho. Kalimalang sing aku dong ki Kalimalang. Kalimalang. Ya tebe. Ora Kreo kan kok sebelah kono nek sing sebelah kene rada kene iki sing aku dong ki Kalimalang. Tokno wae wong kuwi ki Jakarta ya ora apal bocah ora jelas. Sing tak apali meng Kalimalang. Mas, sing tak gumuni kok ya sing tinggo sampeyan lho. Sapa? Kowe iki lho. Heh? Nang hotel masa ora resik-resik salah. Nggo. Lah aku radong kaya dhek aku ki goleki. Iki ora enek ember, ora enek cidok ah wong desa ki ana bebuang ki ya mesti lek ngresiki ki ya nganggo cidok, nganggo ember. Ameng enek keran cilik kae, iki piye carane? Ning yo ngisin-isin keten nek sing jenenge jalan desa ya. Lah wong didelok ngene malah dipencet lan ngorai kabeh malah yo. Nah ya aku kira arep adus kan eneke meng ember karo cido. Dek ning Kementerian Transmigrasi kae. Ha iya. Lah ora ana krane. Lah nek iki ya meng kuwi mau sing dipecet kuwi mau. Ember tak iseni nganggo banyu kuwi. Ora apa-apa tilake wong. Iya. Iya. Iki ngeten wong saya rindu dengan ketoprak ya. Oh iya. Tak anggap saja malam ini saya gek kasmaran karo Sri Mletewati. Oh ya kono, kono ya. Sing marai yo Mas Pardi. Mas Pardi itu di Jakarta dulu ngumpulnya sama saya. Bareng krungu prungane ngawu-awu mulih. Oh lah ora mulih niku mergo mboten krungu kula. Lah, mergo nang kono ra payu. Sinom nyamat nggih. Oh nggih ya. Anjas moro Are mami ya memanismu hangu
kok diajeng garanipun kakang kok ngayu. Menapa panjenengan menika estu kapang dateng kula? Kangen. Pinten-pinten dinten jenengan gilesak? Saploke aku ono rumah sakit pitung dino blas ora kambon apa-apa. Mas Pardi pengen Mas Pardi cemburu. Santai bae ora usah dianggap Pardi kae. Lara apa kang sing jagat iki orang no wanita liya kang bisa nggawe bungae ngati ku lan bisa ngedekake asmaraku wong ayu. Ngono pung estu lho. Ono salah siji kae yo. Sapa? Enek Yuli. Yuli iki wong sungguh senengane gateli wong. Piye kok? Oh lah iya, heeh, bener kuwi. Galuh kok seksine galuh. Tar tentu tak tu roti nanti aku tak ngedeke sing seko Jambi Kangen mengko siji saya minta Mas Joko Sunarso nggih ditimbali wakil dari Jambi Kangen Tangerang. Oh nggih. Ya. Iki ya disengkuyung anu kok Pak Di. Ya apa? Tangerang Raya gitu. Nggih, luar biasa nggih. Tangerang Raya luar biasa ikut mensupport acara hari ini juga. Ya. Mugi-mugi Bapak Ngadino dipun pilih kalian Gusti Allah anggenipun badhe nyalon nggih wali kota Tangerang amin ya. Karena semua ini wis nek dadi wahyune Mas nggih di Palangono mumpet dadunga pedhot ning nek ora dadi wahyune kesandunga rata ya kejentus ing awang-awang kaya ngeti ngono ya. Ya nana wah lah wis. Oh iki tintingane malah ngleru kok iki tenan bocah kok. Tukang gendir kok ngleru nglaroke sono. Kene iki arek aku iki ngene Mas nganggo peci badian, tapi aku ngerti gending. Kowe kok aja sok sembrono ya. Iki anu iki anak dibuka buka beda meneh. Di, Pincong. Lu mampah tanpa solo niti ora karo kaya bengi iki senajan diglujuk udane nambahi awake dhewe anggone andon asmara saya mempeng wong ayu sik Mas
Mas Yusuf? Eh? Kok ya ya ya? Sampai ngari tingil-tingil kok ngil. Seneng ngobah esok. Ora-ora isin karo sing nom-nom. Lah. Loh, aku kira wis ngomong eneng Jakarta Terewang iso Gunung Kidul rono kuwi opo-opo duwe. Mung siji sing ora duwe apa. Apa, Kang Mas? Isin. Panjenengan niku nek ngendika kaya ya ya oh. Wong nyatanipun panjenengan niku mboten wonten buktinipun lho Kang Mas. Lire kepiye yen aku ora ana buktine wong ayo. Lah nyatane kula tengu-tengu. Sore nunggu iben jenengan. Antos subuh kok waalaikumsalam Kang Mas. Cangkemmu kuwi. Gandrung kok nganggo cangkemmu bareng to. Sori sori. Iki anu suasana di rumah ke bawa-bawa. Oh iya. Kurang guyu pong. Sebel aku nek kowe guyu dadi mau ora nafsu aku saiki dadi nafsu. Lekas lekas. Ping gunung belok sobo. Oke. Iya. Liki tesih sampai gunung. Oh iya. Langsung. Belok. Ping gunung belok. Belok. Iya. Yeah. Sip. Di zaman perjuang. Kita selani maca nawala iki. Nggih, monggo. Ketek ora suwe tau sepel bareng kok iso anu ya padu ya. Hah? Ketek ora tau sepel kok padu karo iki. Oh, lah kena latihan. Bocah-bocahmu iki. Oh, lah ya nek kuwi ya mergo luar biasa warga laras. Ora. Iya, pokoknya ya yang luar biasa. Ki ana nawala, mugi wonten keparengipun kula santosa saking Tanjung Pinang badhe nderek nyanyi tawi nembang Lintang Asmara. Kula kepengin duet kalian kalian Mbak sapa iki Mbak Via. Oh iya sing dikersake sing brutal-brutal iya ora apa-apa iya ayo di thank you.
Punten Dimas Dik Limbuk. Oh iya nggih. Mugi diagung ingkang sama. Matur sembah sembahun. Halal bihalal. Nggih ya. Heeh, matur nembah nuwun Pak Kemis. Ya. Kemis kuwi sing ngono. Lah sapa to? Lambimu kok saya rusak lho ngene. Sing bancai bapakku kuwi entek wedhus papat mbiyen tak kandhani. Ngantuk kaya reti-reti ya. Aku ya brek. Eh. Kowe iki yo jentenan kok. Kabut mulu secara umum loh Sri. Iya. Ki maca nama lo siji-siji ki mauno saka Pak Sumardi Tangerang. Pak Sumardi Tangerang ngresake Roro Sunggrang. Ya. Roro Sunggrang. Oh Pak Sulardi kok Pak Sumardi. Pak Sumadi iki sing bener sing ndi iki? Pak Sumadi. Iya. Ya ora apa-apa karang seling surup kok ya mak. Ora dadi ngopo. Ki mana lho? Lintang asmara ana, lali janjine ana. Ya. Ki sing sapa? Selindro-selindro sikek ya nduk. Oh ya. Selindro sikek ana lali janjine. Ya. Kowe iki ngeprank sing gender ora. Ayo pancen yo nang kene iki dikon nyambut gawe kok. Ya. Aku muni Roro Sunggrang iki mung mancake napala ora kok njur arep langsung diwinangkan iki urung. Ya. Siji mbaka siji kok ya nduk ya. Ya mak ya. Ana. Mbak Via kon minangkan nduk ya. Ya. Mangga mangga Mbak Pia. Ya. Hah? Nanggo trekku apa? Tekmu ya urung karwan muni kok. Wah, iki lho, iki lho. Oh iya iya. Nggih. Sing dalu Mas Dalang. Mbak Pia. Sehku manek kuwi ora muni tak kon nganggo tekku arep milih sing iki apa sing kuwi. Sing endi? Iki lho nggih. Oh, kuwi ora muni kok tunggal dene. Muni kok. Sing isor wae. Hah? Sing isor wae. Ora enek ya iki lho isor ki ya iki. Ya, nyaturke kula nuwun sik ana ngersane penjane Pak Ngadina. Ya. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kula nuwun dumateng Bapak Ngadina. Bapak Ngadina ingkang pundi nggih? Lah niko lho kae lho. Kula pun salaman dereng to jane nggih. Tak omongi kae lho. Gambare, Mbak. Oh, gambare ya. Pak Ngadina ana 1, 2, 3, 4, 5. Oh, wah banget Pak Ngadina. Oh, nggih. Kula wau pun salaman dereng nggih.
Sampun kinten nih. Ngatos-atos Pak Adino nek disalami cah niki. Lah napa? Nyalami karo ngrogoh. Ya ora apa-apa to, sing penting kan ngrogoh barang sing apik. Lho maksudnya iki ngrogoh ki ngrogoh sakno lho, nyopet karo nyopet. Lah ya sak ki lak ya barang apik to. Lah iya. Wong ketok. Oh iya. Sing ora apik ki sing ora ketok. Oh iya manut. Apa iki? Mongan karo. Dalang. Eh? Apa iki? Apa? Lagune ana lali janjine, Mbak. Lali janjine sing muni rintang asmara ki sapa? Wong sing dijaluk aku kok mau. Ora aku meng karanganku kok ki lho, asine ora enak tulisane. Ki lho ora enak tulisane. Mugi wonten keparengipun kula Santoso Tanjung Pinang badhe nderek nyanyi nembang lagu Lintang Asmara kalian Mbak Fia. Ora wae sih lho. Gila. Aku ki yo sekolah yo Le. Lagu Lintang Asmara ngisore wis ora enak apa-apane meneh. Kuwi lho. Wah mau kudanan mau wiru. Nek minus ki aja meksake mangkat to kowe iki. Lali janjine. Ya, oke. Ya. Nek duet niku kali Bapak Narso. Bapak nggak Bapak Bapak Narso. Oh, Pak Narso. Angko main duet karo Mas Pardi. Ya. Oh, gih. Podo lanangi lho Pak. Wah, Mas Pardi ini lanang wetok kelem. Ya. Lali janjine. Ya. Dawa banget to iki. Oh iya. Janjane kowe Yeah!
Iki wis arep rampung gak dibanterke wae ya. Ya nek arep rampung biasanya dibanterke. Iya. Tapi budayamu. Hah? Ya budayamu to kok. Iya no, gek bar kuwi turu. Bar kuwi turu. Iya. Ora nek matur nuwun, ora nek apa kok tinggal turu wae. Tinggal lunga. Nah iya. Biasa nek wong lanang kuwi ya ngono kuwi biasa. Apa to? Lagu kok. Loh, yoga-yoga kuwi lho. Oh, yoga. Iki ngomongke yoga to. Yoga. Ora ngerti aku nek yoga. Nah iya. Meneh. Mendo mangan bakso sik. Iya. Iya rek ngrembug apa? Kowe njupuk bakso sik kowe apike kowe. Hah? Njupuk bakso sik. Wis gak ayo selawasan. Jan-jane kowe ning. Ya ampun diaturke apa lali janjine. Yo heeh. Udan meneh mak ora popo. Sing penting sing dikalap berkah barokah. Ya nduk, arek udan kaya pan tetep pantang menyerah. Yo. Ora ketan gembro sithik. Yo. Yo diteruske lagune ana Lintang Asmara kae mau sing dikersake jane Bapak Santoso saka Tanjung Pinang kono. Oh iya mak diaturi munggah panggung. Heeh, jero karot aduh. Salaman sikik ya mak ya. Ngaturke panuwun. Ya. Ana ngersane Pak Santoso wontene wis kesdu pinarak munggah ana ing panggung. Ya. Dicaosi mik, Mbak. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saderengipun kula ngaturaken sugeng riyadi. Nggih. Mohon maaf lahir batin kagem sedherek kula ing film mriki. Nggih nggih, dawuh sami-sami Pak nggih. Sugeng dalu Pak Santoso. Sugeng dalu. Wah, wau sonten pun foto kalih panjenengan kula wau nggih. Monggo anu badhe nembang Lintang Asmara ingkang dikersake sinten? Mergo nek Lintang Asmara mriku duet. Nggih, kalih Mbak. Nggih. Kalih Mbak. Mbak Fia mele? Mbak Niken. Oh iya. Tiwas kowe seneng to Fi? Kowe tiwas pede to kowe. Ya, ki karo woro-woro Mak. Piye, Nduk? Bengi iki di live streaming karo MS Studio karo DK Multimedia. Heeh. Ya, saka Tangerang. Oh iya. Ya, ki kanca-kanca perantauan kabeh. Ya, Mas Kendit kowe mau wis mari nyaku rokok. Ya. Muka-muka acek le menehi rokok. Iya. Nggih, Pak, sendika dawuh. Ngono kek nembang. Monggo. Monggo, tak pundi, Pak? Pripun? Dijak nembang diwarahi. Oh, nggih. Monggo ki maksude nembang ora kok dijak ning ndi ki ora. Iya. Monggo kanca-kanca Lintang Asmara aja. Nggih.
Santoso ya ki piyayi daleme kene ya ning mapan ana ing Tanjung Pinang kono nduk kowe adoh ya mak adoh mulo ya ora sembarangan ora pendak-pendak wektu ora pendak-pendak dina ora pendak-pendak sasi panjenengane iso kondur ana ing Lalatan Semen ya mung mesti setahun pisan nduk ya nalikane momen alal bialal ngene iki ya mak heeh bener kuwi ya mula pancen luar biasa serawungi penjane Pak Ngadino Pak sedulurane iki pancen luar biasa panjenengane iki sosiale dhuwur ndut pancen panjenengane iki sosiale dhuwur ya iki lapangan voli iki kagungane penjane Bapak Ngadino ya nanging di
sumanggake kanggo para warga masyarakat iki kanggo fasilitas umum sapa wae sing kesdu kersa nggunakake minangka sarana olahraga mbok kuwi kegiatan apa wae acara apa wae disumanggake karo penjare Pak Ngadina luar biasa. Pancen piyai sosiale tinggi iki mesti ya rezekine lancar terus. Pancen ngono nduk ya. Mula sing kudu ditanamke ana ing jiwa-jiwa jiwa-jiwane anak-anak bangsa generasi-generasi saiki ya jiwa sosiale kuwi mangono mak ya. Tansah kudu diudi terus. Nah, pancen bener ya. Iki minangkan Roro Jonggrang. Heeh. Roro Jonggrang iki mau pamurutan saka Pak sapa? Pak Sumadi saka Tangerang. Ya, heeh. Ben dipinangkani karo Nak Mas Galuh. Oh iya. Karo penjenengane Mbak Yuli Cah Cahyati. Oh iya. Monggo Nak Mas Galuh. Ayo. Monggo Mbak Yuli. Urung-urung nyoba kok wis iso muni golek sabungku ku nek gogro. Lah biasane nek mbokso jan malah mesake. Ah ya kuwi jenenge semangat kok ya. Kuwi jenenge goleke dhuwit lanang. Eh ngadek kok dhe pro iki malah kaya ngarep jetrungan. Ngadek pun. Wonge ora. Oh nggih. Lho nyawang Mbak Yuli pun ket wong. Oh. Piyayine nek jumeneng. Oh konangan kuwi lho saiki lho. Sing bener kok. Polane sing gagah. Nah, kaya nek anu kae lho. Gede yayi, waduh. Kaya nek ngejak aku kae lho sok. Guyane iso ngene kene kok. Kula pun madhep mulon. Oh iya. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Mbak Yuli. Niki kula angsal wacana riyen nggih. Oh iya, dari Nawala dari Jawa. Jeneng niki saking dene? Pak Eko Budiono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mbak Yuli kula nyo anggota WMC nyuwun request ninggal katresnan ditujukan kagem keluarga besar Suru Kubeng di Ciketing. Oh nggih, ya. Terutama kagem Bapak Eko Bilowo. Oh nggih, Pak Haji Eko Bilowo. Mengiki ya mantau lewat apa MS Studio Cik dan DK. Ya. Ugi salam kagem Bapak Ngadina, kula mboten saged rawuh amargi enten acara mendadak. Oh nggih, mboten napa-napa, karang ya kepentingane dewi-dewi. Ya. Mangke lagunipun dilanggamaken amargi Bapak Eko remen sing alus-alus. Oh nggih, ya. Kula ngaten mawon. Ya ya, ya ya. Dipinangkani dhisik wingi engko gilirane Mbak Rini utawa sapa sing urung kepareng. Kamu ngliatin. Kayak omong-omongan ngono lho. Mpun kok. Wes. Kula melalui telepati. Serem aku nek ngono aja main telep-telep ngono kuwi lho. Gak seneng aku. Serem. Gak telep-telep kalah aku. Nggih, ngoten niku ngangge bahasa Sinandi. Iya. Sandiasmo. Niki lagunipun apa wae padahal? Roro Jonggrang. Roro Jonggrang ya. Saking pamudutan iki. Saking sederek Tangerang Pak Sumadi. Pak Sumadi nggih. Ya. Wonten mriki Bapak Sumadi? Anjir, oh, di tengah nggih, Pak. Tak kira diaturi tindak kene. Lah nggih diaturi monggo. Oh mboten. Oh mboten. Iki duet mirunggan karo kowe enak Mas. Oh nggih, kula telasne niki. Oh iya. Iki sing namine sinten apa dalang? Niki namine Nak Mas Galuh. Oh niki Nak Mas Galuh. Kula galuh menika gagal mengeluh, Mbak. Mulane guyu wae ket mau, Mbak. Jangan suka mengeluh. Iya. Ya ampun. Kae kae. Yoga-yoga iki do meri kae. Wah, ora apa. Aku edi antenan wis iku. Ana wong arep dolane ngangkringan wengi-wengi to. Iki nggo montori cenanangan kae. Lah napa kok cenanangan? Lah antenan to, Mbak, warung to. Nggih. Kono iki nyale baku. Wes ora ketututan tak goleki lah mbah sentekan nggon pinggir warung ku wonge getah. Wah, edian tenan ya. Nggih. Cah edan niki. Ha iya. Apa goleki aku mau? Aku rung teko. Nggih. Oh, tak pancing tenan. Standene. Nggo. Nggih. Belok nggih. Belok piye to? Iya. Ben panik. Ayo pinter-pinter, Mbok. Nggih. Kanyang Roro Jonggrang. Monggo, Mas. Nggih. Alon-alon mawon. Oke. Okay.
kowe bocah ayu tenan. Masa to mas? Oh rambut kau yen aku nandang kasmaran. Pas pajak no prajuritmu ngadang-ngadang. Kok kok ngadang-ngadang? Ah!
Lagi kenapa dia pasangan yang sosokan wani? Ora. Aku dadi wedi lah kene ngosek-ngosek aku digosek. Ora kurawani. Matur nuwun nggih, Mbak. Sami-sami, Mas. Ngapunten, Pak. Niki kula grogi urus sing ngeten-ngeten. Biasane cewek anteng bener. Beda. Piye? Anteng tenan nek anteng, Mbak, kok apusi wae. Ya iya panjang. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Mbak Yuli. Ya menen cahidian kok sapa. Ya panjake kuwi kok ora apa-apa ya Mbak ya. Pengen mah. Mas Juang kepengen. Mau wis tak dudu iki kaya ya-ya kae kok gayane. Iya. Ora apa. Pan kamangka ya dipantau saka omah. Ngemule-mule rentuk lawang. Ya, mau pamundutan saka kanca. Ngendi mau, Mak? Saka ngendi mau, Mbak Yuli? Saking Pak Haji Eko Bilowo. Ya, diaturke kanggo Pak Haji Eko Bilowo. Ha. Iki ninggal katresnan sing disuwun. Ya, ben dipinangkani ya, Mak, ya. Sapa sing ngarep kon minangkani Mbak Rini iki mau sing durung kepareng ngaturke lelagon ya Mbak Rini ya diaturi jumeneng mak ya monggo Mbak Rini. Dalu. Sik iki kupingku rada anu ya. Lirehno kalu memu sik. Dalu. Wong bengok-bengok. Dalu. Dalu Mas. Ya ora nganggo mic wis seru kok kaya iki. Ya sugeng dalu Mbak Rini. Nah, ngene ra. Aku kuwi ora. Aku tergantung request. Oh, nggih ya. Alus oke. Okay. Oh ya, saiki alus. Ya. Gimana pamundutan Mbak Rini? Saking Bapak Eko. Nggih, saking Bapak. Saking Sregen, nggih. Ya. Tapi sadaripun kula ngaturaken sugeng dalu kagem pawarta sing ajeng. Kula nguntet anggota setunggal angsal boten. Ngaturaken napa, Mas? Sugeng dalu. Apa? Sugeng dalu. Sing rada seru. Sugeng dalu. Ah, ngono wae. Iya. Anak buahe Pak Ngadina menika saking Parigogo. Sing ngendi? Kula ngaturaken Parigogo. Parigogo. Nika ngene, Pak. Mereka. Oh ya ya, oh ya, ambuh yang diaku. Mas Narso, oh ya. Niko anak buah tercinta, ayo dong. Mangga. Atuh seko Amerika kok. Wah. Sekeng Eropa. Anak buah Pak Narso. Honje. Kapore panggane mikir monggo. Tiparan nih banyak orang. Buat nanti paran deh. Oi, ngerti ngerti ya. Ya, oh, berdiri ya. Dong. Nah. Sentimen kok ya gane iki tak men lanang ora dispoti lho. Ora. Iki bagian keuangane Pak Adina lho aja salah. Oh ya ya, sepot iso. Kalin se, suka ngriati. Iya, jane mau jane dek niken apa Mbak iki ngono. Mang mulu meh. Ayo ndang, kaya kesempatan. Sugeng dalu, Mas. Di gesangke riyen. Nah, wis pokoke nek dicekel Mbak Rini engko urip. Ya. Sek cenilane iki lho. Ah. Kula niku biasa ya nuli cenilan. Dereng gaduh nek masalah kerembuk cenil-cenilan ngoten. Nggih menujeng dalu, Mas. Sugeng dalu. Wah, nuwun sewu iki. Nek ora kleru lho aku nek entuk nebak lho iki. Bener. Iki blangkone sing diagem kuwi anu saka Bantul sing gawe. Betul sekali. Jenenge wis matur nuwun. Heeh. Jangan-jangan kok lurutan yo. Mesti personet urung lunas ngono. Oh nek kuwi ora ado. Aja buka mati to. Mbak Rini, Mbak Rini. Dalem. Kula tebih saking Laden Pracimantoro Nogiri. Wah, lah kok urut kulon kono yo. Nggih. Anu derek tepang Gladiwanuh. Nggih.
setunggal dalang muda viral yang tentunya saya idolakan beliau. Okay. Luar biasa. Tepuk tangan buat Mas Yusuf. Yeah. Salah satu inspirasi kawula muda untuk mencintai seni budaya Adiluhung. Yeah. Seperti wayang kulit. Yeah. Luar biasa. Saanmu sak gatuk-gatuk kula. Alhamdulillah. Mereka yoga-yoga orang genten sing dalang niku nggih terinspirasi saking kula. Betul, Mas. Kita inspirasine beda. Luar biasa pokoknya Mas Yusuf. Menika nek wonten ngladen Tangerang nggih. Sak kiwa tengenipun panjenengan dados Sekar Lati. Iya bener. Bagi pandemen-pandemen wayang kulit luar biasa. Juga kru-krunya yang garapane wah edan pokoke. Oh nggih. Wah edan tur. Garapane tapi ora sing nutuk. Aliar luar biasa. Luar biasa. Nggih. Nah, matur suwun kula pun ditimbali wonten pepanggungan. Jamene kula bingung ajeng mboten sa bingung kok ya. Kan medhot katresnan. Nggih. Kamangka aku agek belajar menresnani kampul. Urung-urung kok wis kon medhot iki piye. Iki nek ya nuwun pamundutan sekaligus kok ngoten. Koro lagu telok iki nggih angsalke mawon. Nggih, monggo kula kula tak ngrencangi mawon wong kula jujur mawon mboten apal lagu niku. Nggih, mboten apa-apa. Yang bahkan derek ngregengke mriki mriku ampun suwatu. Nggih, matur suwun sanget. Iki anu Mbak Rini. Dalem. Asline mau niki penjane Pak Ngadino ki arep nimbali niku murid kula, Mas. Sinten? Mas Sulis. Oh niku murid jenengan. Nggih, Dik Sulis. Wane aja niku sing ditimbali. Mas Sulis sing nembang wau nggih. Ning gandeng regane niku larang. Oh lah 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 lah. Niku nek mboten suwidak mboten. Oh lah. Akhire sik kena 3-5 niku. Nggih. Sa anak bojone ya. Ya, mangga ninggal katresnan. Di langgam ge. Ya. Nangis sa. Oh, mriki. Ngangge bawa. Buka celuk. Buka celuk. Nangis sa jroning atiku. Yes.
Transferan mlebu kae to. Oh, kaya gue. Biasa. Mbak Rini. Ini ada yang diaturkan lagi. Niki pinangka sulih saking kanca-kanca. Nggih. Jambi kangen. Oh, nggih. Menika jambi kangen menika sanggar ingkang dipun pandhikani dening Bapak Ngadina SMKN. Mas Yusuf wonten Tangerang nggih, gladi-gladi krawitan Adianto kur ibaratnya ya gradul gradul kayaknya perlu ditimbali mereka orang kaya ini pun luar biasa hal sih luar biasa kerasa nguri-uri budaya kayak neng Tangerang mereka le hitung-hitung gue tombok kangen mas gue tombok kangen nonton mereka Pak Ngadina nyembadani konco-konco sing remen gladi babakan gen gamelang jadi mereka dipun jenengaken jambi kangen kalau mereka salah setunggalin anggotanipun nggih bagian gawe wetan. Hei presiden-presiden ini ya Bu ya. Sinten jenengan? Penting niku berkah setayanipun. Nggih, amin. Pos kadung ngadeg. Nggih, ya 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 ya. Aku nyawer apa ora? Yo isen lho iki lab lho. Nek nyawerke oke iki. Anu mawon. Iki saya lebaran lho, iki nganggo nek mitra ya kudu adil. Sang ku mana ipis. Walah lah lah. Walah kok repot-repot lho jenengan iku Mas. Padahal mau iki gua arep digenteni 10 kali lipat karo pangadino tenan kuwi. Matur sembah nuwun kula tampi mugi berkah barokah. Tembok nggih nggih sami-sami. Nek boten Pak Mardi. Nggih. Pak Mardi menika mantan camat kula Priok. Nggih. Nggih. Salah satu warga dari Gunung Kidul. Nggih. Pertama kali yang menjadi camat di daerah Tangerang beliau yang bernama Pak Mardi. Kita bangga dengan warga Gunung Kidul. Sehat selalu Pak. Pun nyawer dereng Pak Mardi. Pun mau pun. Ini iki bahasane kanca nyawer sarung. Terus apa? Pitrah sedekah. Nggih pun sedekah dereng. Sedekah berarti dianggap kene iki kurang kekurangan to. Kok doa iki termasuk lho. Kene yen jadah-jadah terlantar barang kok yo. Kowe piye? Contone kowe ngono. Ayo aja. Aja. Nggih Mas niki promosi mengaku ki Mbak. Nggih. Mbak kesake penapa tanduke? Anu mawon. Tanduke kedanan mawon. Ya ya. Oh nggih. Putra-putra. Ora ora. Piye to iki?
biar kita selalu ingat sama Maestro Campursari, seniman sejati dari daerah Wonosari Gunung Kidul. Oh iya. Beliau yang terhormat Bapak Mantos almarhum. Oh iya. Nyidam Sari we. Oh iya. Nyidam Sari langsung mengganti langsung. Dewa tingkat sana. Ya dulu, ini kan lagu romantis ya. Lah lah lah. Umpama seliramu sekar mati, aku kumbang hitam sari. Yusuf
pun. Sampun ngaturaken matur sembah. Matur sembah nuwun, Mas. Semakin sukses kedepannya Mas Yusuf ugi sedaya krunipun saking ansor laras. Amin. Moga sehat selalu tahun depan ketemu lagi. Pak Atino nggih dapat rezeki banyak kembali kita sami malih. Matur suwun ngapunten mbok bilih wonten klentak-klentu anggen kula nembang anggen kula matur. Nggih. Heeh. Ingkang kang tani. Nggih. Matur nuwun. Pamit sing apik. Pe mau salaman ya pamit salaman loh. Iya. Aku dinek kecantol. Ora nyantol iki. Aku iki gampang kecantolan. Ora nyantolan iki, Pak Kur katut. Ya, matur nuwun Mbak Rini karo Mas Tejo. Sami-sami. Kok Mas Tejo lho rasane. Lah ya nek ngagem blangkon ngono ku ya jan persis Mas di Mas Tejo. Ya. Ayo Dek iki neruske lakon. Ya. Ki sih dawa lakone. Ya, mengko kujake disambung nek guru-guru. Ya, fatekasi kanggo Purbudhen Dalang. Haan, Dek. Ya. Khususnya laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Kisena Nugroho wae laruhi para bubunde dalang sakno swantara Al-Fatihah. Ya, ndereke sing ajeng kundur, ya kuwi durubung kupu. Ya. Ya, Mas.